selamat malam Candi. Malam. Mas Raso piye kabare? Semangat. Candi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Asik, Mas Wijaya. Ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya langsung ketno bisa ambiriko selawase omong ambiriko abi kalem maring ceritane wis beda saiki riko wis sing ana digawa wong liya Asli lho iki. Sumber Noko selamat malam. Elangan iso niki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman loro rasane atimu loro jangan digawa wong liya lila secoba ngelihat kena masih ya abot hamsun rasa Jogeto. kita goyang lagi Mas Raso bareng Budi Wijaya kalau kira suara ya Mas Raso Halus, semangat. semangat ya Hidup bahagia. bahagia CEO. asik terima kasih langsung karena bisa ambil dino selawase omong ambiriko tapi kelem maring ceritane wis beda saiki riko wis sing ana digawa wong liya Asli lho iki. sakit kelangan iso niki wis kelangan kebyang hangsun eman-eman loro rasane
Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Candi Sumerloko, selamat malam. Candi, selamat malam. Masalah Apa? kon tak kandhani so. Kon kandhani apa? Udane deres ket awan ket sore. Tak pikir parian. Parian iki. Kosik ta. Udane deres kaya ngono so. Iya. Warga Candi luar biasa. Luar biasa apane? Apane? Semangat. Doton ibu-ibu kaya ngene ka. Hai. Apa kabar? Apa kabar sayang? Minal aidin wal faidin. Ojo nemen-nemen nang ndusep-ndusep be ana orong-orong. Iki wis cocok karo panggone. Panggone lho apa so? Ning candi kene iki. Heeh. Ana paribasa. Paribasane. Ojo guyu ae so. Nggawa kendi kecemplung sumur. Cakep. Warga candi kula dongaaken kabeh panjang umur. Allahumma. Nggawa kendi, ngombene gula sing rasane legi. Warga candi tadongano akeh rejeki Allahumma. Nggawa kendi karo nyangking nanas. Cakep. Warga candi muga-muga utange kabeh lunas. Allahumma. Toh, Sing untune bogang utange. amin gak iso muni amin. Gak iso muni amin. Muni amin. Amin. Gawa kendi aku ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari main nang candi aku mule-mule gawa rondo. Allahumma. Amin. Allahumma. Ya akeh rondoe. Ya Allah tulungan aku Pakde. Pakde iki jare Apa? akeh rondoe jare iso. Nggih Pak De. Mungkane untune Pak De sampe entek kakek mentil kaya ruwung. Yo jare iya. Iya. Iku ngono kan di bojo kaya iso. Masalah. Gak ngono. Alhamdulillah pas wayang ini diparingi terang benderang. Alhamdulillah barokah. Selamat tentunya untuk pengantin berdua. Pengantin berdua. Malam hari ini. Mbak sapa jenenge iku? Mbak Daminten. Nah. Tak kaplok biru kan kok lho. Ayo sing rabi iki Mbak Daminten Liru. Pak Gito. Pak Gito iku sing kagungan kersa. Oh, Pak Gito Bu Daminten iku ngono ojope. Nggih ta? Ya Allah tak kira sing rabi Mbak Gito mbek Daminten. Nek Pak Gito rabi maneh ditonyo mbek Wak Daminten. Wah, gak mungkin. Apa? Wah, Pak Gito iku laki-laki perkasa. Heeh. Mas yo rabi wong wedok telu gak apa. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Ta. Aja diterusno. Apa? Bu Daminten mlebu nggawa korean. Apa kok nggawa korean so? Kate ngejangan. Ngejangan. Ya. Kate ngobong Pak Gito. Warga masyarakat Musian iki luar biasa nang daerah kene iki. Iya. Mergo apa? Apa? Mergo para pinter, para ulama, para sesepuh biyen iki ngerti ndolekno nggon-nggon desa. Ngerti banget ya, so. Ngertine tetok apa? Lho, nang kene iki ana desa sing dadi desa Rajakaya. Desa Rajakaya? Apa desane iki? Desa akeh kebone. Desa akeh kebon. Iya. Saiki dincepi puskesmas ka lho. Jenenge Desa Keboan. Desa Keboan. Iya. Lah. Nyabrang rene, ngliwati kali ceritane Ludruk. Kali apa? Marmoyo. Kali Marmoyo sing kono kae. Ceritane apa, so? Ceritane Marmoyo ku ana nang Ludruk. Apa iku? Lho, cerita mlebune agama Islam iki liwat Marmoyo iku. Oh iya. Iya. Mlebu maneh ana desa sing jahil. Jahil. Apa iku? Gak gelem meneng. Ya ngusian iki lho jahil. Ana wong meneng diusik ae. Makane jenenge desa Musian. Oh, ngusian. Lah, ngulon titik so. Ngulon titik ana. Ana desa Bujukan. Desa Bujukan. Kon lambemu sing temen lho kon. Kok iso desa Bijukan iki maksudmu apa? Nek aku gak temen babacek dipantal wong kene kabeh.
Desa Bijukan. Desa Bujukan. Desa apa? Sumber Nangka. Kok iso Bijukan? Lah, aku wingane rene mbuktekno. Iya, iya. Jare desa Sumber Nangka. Maksudnya sumber nangka berarti ndok kono nangkae wakeh. Nangkae wakeh. Buktine lala ben omah tak pacul telep. Sing metu banyu. gak ono nangka blas. Gak ono nangkane belas. Berarti desane desa Desa Bojo. Ngono jare desa Sumber Nangka. iku saiki biyen yo paling akeh nangkane. Biyen. Ana maneh. Gak ono, tapi aku mang rene iki. Ono desa sing gak kempes-kempes. Desa apa? Kabu. Sampai saiki jek kabu ae. Desa Kabu. Ono maneh desa sing garai wong seneng terus. Desa apa? Gak tau susah. Desa apa? Kelubuk. Iku sing seneng wong lanang-lanang. Wong lanang-lanang kene iku gak ono sing sapa klobok. Oh gak ono ya? Gak ono nggih pake. Paling wis separo. Iku nang kelubuk. Nang kelubuk. Kon nek ndelok kemanten kaya ngene kon mang kok sawane duwe kenalan nduk kene. Aku duwe kenalan so. Sapa? Barang aku mlebu rene beleng. Iya. Aku digawe mangan mbok rawon, mbok soto iku mang. Lah ireng apa kuning? Masalah ireng gak ireng, kuning gak kuning, putih gak putih. Jangan apa kira-kira? Mangka. Barang aku mlebu nang pawon kon tak kandhani. Iya. Sing masak kancaku SD. Sing masak Kancaku SD. kancamu SD. Iya. Melok nang kene. Melok nang kene masak. Dadi juru masak. Iya. Sopo? Warni. War. Nandi Warni mang. Wis mulai ta. Kurang ajar kon war. Mosok masak rawon ya Allah. Apa? Wasin. Apa pikir enak? Awan. Kok yo entek rong piring ngono kok. Aku piye kadung lesu e. Ya mek iku tok kancamu. Lah iku mang sing gawekno sambele. Sambele rawon iku mang. Sing ulek ambek megol-megol iku mang. Ngulek megol-megol ngene. Lah ya uleke meneng bokong sing segel. Kowe goyang wendel pancet keteje yo wendel. Ya Allah, tibake pancet aku yo gak pagling. Iku ya kancamu. Kancaku. Ya kancamu sekolah. Kancaku sekolah. Saiki dadi tukang sambel. Iya. Sopo to? Sani. Sani yo delek-delek tak kandhani. Biyen SD Sumber Nangka kene. Wendel. Kok iso endel? Masalah kaya ayune gak entek. Iya. Ngene iki mang petok aku lale Sani. Oleh wedan Bu apa mbeluk. Oleh wedan. Bareng mari kudanan. Kudanan ketok luntur. Sok kaya gorengan tempe. Ono bojone. Ndi bojone? Kan bojone Sani ya. Apa akane? Babak. Takok Sani, wanto kancamu SD. Kita bukan teman biasa. Sahabat. Karo Yuk Sani ku. Yuk Sani. Ya mek loro iku tok kancamu. Yo apa kon mari mangan? Aku wis mari tak gelek kora-koran. Terus Lolo tibake arek nglumpuk nang kene kabeh kora-kora so. kancamu iki ora-ora. Kora-kora biyen iku ketua kelas. Sumpah yo. Ketua kelas adek kejem saiki dadi kora-kora. Biyen kewereng. Biyen keren. Saiki kora-kora. Kora-kora. Sopo? Poniti. Poniti B yo tak kandhani biyen judes. Saiki kora-kora halah tanganmu hanya berbau sabun Bing. Biyen sabun melati so. Iku jenenge pengabdian, iku jenenge rewang, iku toleransi, iku jenenge seneng karo tangga. Bener seneng karo rewang. Biyen iku ya ngono seneng ambek tanggane. Lah iya. Arek iku grapyak. Ngono iku ya gak beda ado ambek wakil kelas biyen. Wakil ketua kelas. Wakil ketua kelas biyen ya gak ado. Biyen sekolahan dadi ketua kelas ambek wakil kelas. Saiki ya lah dadi. Kon dadi apa nang kene? Aku dadi wakil kora-kora.
Sing nglumpukno kora-kora dikek plastik iku mau. Sing nglumpukno kora-kora dadi plastik, kresek ireng tak takoni. Aku kan gurung ro. Iya. Iki mau kelompokno nang kene gaya apa? Gaya apa, Sir? Gawa mole. Digawe apa? Dadi sisae mangan wong-wong kuwuk dikelompokno gawa mole ambek wakil ketua kelas. Digawe apa, Jar? Jarene engko beke bojoku gak nyambut gawe to. Ya Allah. Iku areke nang kene. Nang kene. Saiki wis gawe bakil kora-kora. Iku areke ngip-ngip. Ono nang kene. Ono dong. Sopo? Sri Gati. Sri. Kresekmu awas brodol. Sri. Mang tek wis bandani kresek abang bareng Sri. Astagfir oleh. Kon tak kandhani. Ono anake. Anake Sri Gati winyanane mara nang omahku iku. Apa? Kon lali tale. Jare ngene. Ya apa? Man, tolong utangno bab iku makku sesele grengan ae. Utang. Ya gak. Ngene utangno sesele grengan. Ge apa le? Aku ge bayar mekar. Kon kok apal? Gak apa ya apa bojoku minggal gara-gara mekar so. Supaya Mekar iku dina apa? Heh. Mekar dina apa? wis biasa? aku lali. Soale menyakitkan nggih. Sampeyan utang mekar ketara. MBK Syariah? Syariah. PNPM? P apa? PNPM. Heeh. PNPM. Oh, kalau PNPM. Gak ono maneh ya? Ono. KTP ku tak dudui menturus. Ono apa nang menturus? Kancamu sakmono akeh wis gak ono maneh nang kene. Lho, Malah- sing laden niku ya ono asli to, sapi aku sungkan. Iku ya kancamu. Kancaku. Ya nang kene Adi Nang Laden. kene lah Sumarni barengku. Bagan nyuguh-nyuguhi. Nyugu-nyugui. Sapa? Sumarni, Terus, Sunartiani, terus. Indah, Ndi? Indah iku ndi? Indah. Arekku dengan pink. Modelmu sok imut. Watasane untuk situ wis regrek. Masalah Ira mang nandi Ira? Lah, Kok diapale lho? so Apa? Ira biyen tak dudui. Iku Ira klambi ijo. Biyen ayu putih so. Saiki ayu ngono lho. Ayu apane upireng. Ambemu. Lapo? Iku ya mau menyekaki umur, tambah tua ya tambah ngono penampilane. Awakmu tambah tuwa. Kudune iku brai sing mlete necis. Biar apa? Suamimu tidak mengejar laki-laki lain. Gelar aku kancamu iki. Kancamu iki dodon. Ngomong ku hati-hati takon iku. Apa? Kok sok suamimu ngejar laki-laki lain lho? Rumangsamu LGBT ta ya apa? Kliru ah. Anjene kupingmu dosol. Lho. Kon mah ngomong ngono kok iso. Iya Bapak. Kon nek ndelok kemanten ngene iki ya apa? Atimu seneng apa susah? Aku nek ndelok kemanten ngene iki ya. Atiku susah. Lho. Kemanten ya kudu seneng berbahagia. Kok kon bahagia piye? Ana lagune ngene kok lho. Duhai senangnya pengantin baru. Sing susah sing rewang. Ngono so. Duduk bersanding di pelaminan. Sing leko sing rewang. Mantene enak gayer-gayer. Lah sing nawang leko. Manten bengi gak ono lho kuwade iki gak ono. Ngene iki wis mlebu. Lapo kemanten ngene iki? Ngene iki mantene lapo? Dolar-dolar wong candi. Mantene lapo? Turu. Salah. Mantene ngene iki buka. Buka apa kono sik ngawur kon lho ya? Buka iki lho buan. Oh, buka kado ah. Wah, Aku deg-deg ae. Aku- Kon kok susah ndelok kemanten apa? anane aku susah so. Heeh. Soale mantan pacarku biyen yo. Lho wong rabi kok susah sih? Aku biyen yo dikuwade tapi aku pegatan. Saiki ngono kulo wonge ndelok nang kene. Mantanku iku Sapa? Tinem. Nem, ya Allah sayang. Kon biyen lapo megat aku nem.
Nem kenapa mbok tinggal arek iki? Untumu aja digoceki. Roto nyoba to, Nem. Heh. Alah kon saiki rondo kapok. Rondo. Rondo. Nggih, Bu. Nggih napa mboten? Gak tega ngaku wong aku mang. Ngene lha apa? Wong mang aku, Mas Ya. Wanto sayang. Ya apa? Engko nek mulai ludrukan. Heeh. Cengungun aku dulu ya. Basa apa cengungu ni? Lihaten. Oh, liaten. Aku ngene, aja. Betul. Soale anakmu berbahaya. Wong longgoku nang jero kuno maneh. Ngelirik ae. Nglirik ae. Ya tinem iku. Aku ambek tinem. Heeh. Sida rabi. Wis pegatan. Oh, pegatan, gak sida. Apa? Aku iku selingkuh so. Kon selingkuh. Ambek koncone tinem. Kancane tinem mbok selingkuhi. Tak selingkuhi arek-areke wayu lebih bergairah. Arek yo nang kene. Nang kene mang jarene Sapa? waini. Nih, Ndi? nak. Wah ini ku ndi? Mang jare nang gurine kamera ngono. Sayang. I love you sayang. Tak aku dibiyen kale wong tuamu. Anjen aku gak duwe ya waini yo. Saiki yo pancet kere. Ya kudune kono ngejar berusaha nyambut gawe. Wis berusaha, so. Ah. Tapi waini kudu dijodohno wong tuane ambek wong lanang liya. Berarti kon gak sida rabi karo Waini. Kasih to rapi yo. Lah terus, Tapi cintaku tetep on tinem. berarti gak sida rabi arek kene. Gak sido. Mm-mm. Makane aku ngelok sapa iki Mang Mas Sutrisno ambek Mbak Adela iki sungguh luar biasa. Mas Sutrisno karo Mbak Adela. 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 Kok jenenge orkes. Iya. Apa kon kok susah ndelok wong loro iki? Seneng. Mm-mm. Seneng iki apa? Senengmu apa? Arek saiki ku iso pacaran. Heeh. Mas yo kenalan iku iso Sadurunge rabi pacaran dhisik. pacaran dhisik. Nuruti karepe ati. Nuruti karepe ati. Isok milih. Mm-mm, Nek iso kon biyen. Aku biyen gak dijodohno mek wong tuaku sok. Oh, rabimu rabu dijodohno. Rabiku dijodohno mek wong tuaku dadi gelem gak gelem ya kudu iku. Wis tau kepethuk calone. Gak tau kepethuk blas. Langsung dijodohno. Langsung dijodohno bareng ketemu so. Wayu. Bojoku welek. Bojomu welek. Tinem guyu buwanter. Lah apa kon emosi ambek aku cemburu. Gak apa-apa elek, sementing gati. Welek tapi yo gati so. Tapi lak langsing apa dine? Wah, langsung yo apa lawemu e. Bojomu? Wis elek lawemu. Bojomu iku. Iya, Lah terus kate gak gelem iku yo apa so? oleh-oleh wong tuwa. Oleh-oleh wong tuwa. Akhire sok gak iso tetep mbok rabi. Iya, undangan wis kadung nyebar. Heeh. Undangane bapak yo nyebar. Wis kadung umum. Kadung umum. Oleh bojo lemu. Oleh bojo lemu, kanca-kanca Disyukuri. teko, tangga-tangga teko. Mm-mm. Ana kancaku situk so Apa ngomong ngene. ngomong ya apa? Oh tak kaploke kon kok lho ngomong apa? Wanto. Heeh. Awakmu ganteng kok bojomu lawemu. Apa gak apa-apa kon kudu berbangga ngono lho. Aku yo gak apa-apa, aku Iya. sayang. Mm-mm. Sementing aku rabi. Iya. Jare kancaku ngene, Ya apa? wong lemu iku wangel. Wong lemu? Angel. Angel apa nih to? Mangkane iku so. Heeh, iya. Aku yo bingung wong lemu iki angel opane. Iya. Barang buan wis entek. Heeh. Tamu-tamu wis mulai. Tamu-tamu wis mulih. Aku mlebu kamar. Bulan madu. Umume bulan madu so. Iya. Masalah aku mlebu blem bojoku mengkurep. Bojomu kurup. Aku gak kesuwen jenenge kepengin malam pertama. Iya. Langsung tak walik bleng. Melumah. Apa ngono ya? Mulane kon kudu ngerti. Ngerti? Sadurunge kon rabi kudu ngerti. Bedakno wong wong wedok karo tahu iku nek bedane. Bedane apa? Lho, nek tahu Hah. digoreng sreng, Sreng. diwalik sreng, Ha. tetep tahu to. Tahu. Iya. Lah bojoku. Nek wong wedok, Ha. ya, iku nek tahu digoreng Sreng sreng, diwalik. diwalik black, diwalik tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku. Lho, nek tahu, ngene lho, rungokno ta apa ngomong iki? Iya. Nek tahu cemplungno Sreng. sreng, diwalik blek, Bleng. tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku so. Tahu iku to. Tahu. Iya. Lah nek bojomu? Tahu. Nek tahu digoreng sreng, diwalik blek, tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku? Lah nek bojoku. Tahu.
Kon tak kok waplok. Dikanani bojoku kok tahu. Nek masalah bojomu pikiran dhewe kon walik ana apa ning ngono lho. Tak walik sok beleng. Ya Allah sok. Apa? Kon koyo wong lemu kon. He, Apa? seduwina sewengi tek. Apa to? Aku goleki gak pecuk. Doleki apa? Goleki unyeng-unyeng. Doleki apa nih? Unyeng-unyeng. Aku sampe nang pojokan lenger. Ya Allah. Mbok piyak-piyak gak iso ta? Gak iso. Aku gawe Google Map iki lho gak petuk. Masamu kate minggat takon kok. Aku lenger. Ya Allah. Iki bolangane unyeng-unyeng nambi. Gak petuk so. Gak petuk. Waduh, Ancen kon kurang pengalaman waktu iku ya. Kopengmu ah. Akhirnya aku gak kurang akal so. Duwe cara. Carane apa? Menesuk isu-isu. Ya. Aku tak peseno tosa. Kon peseno tosa. Bojoku tak lebokno tosa. Bleng. Terus Tak gawa nang gorame kolam renang kok. mbok gawa nang kolam renang. Tak cemplungno. Beleng. Lho. Bojomu kok cemplungno tujuane apa? Lah nang kono marang tes. Bojomu mbok cemplung kolam beleng langsung muni. Tes. Duk. Brot. Ketemu nyung-nyunge iku. Ngunyung-ngunyung opo ngentut e. Bojoku kentut. Ya krik. Tanteni maneh so. Iya. Air begitu tenang. Iya. Mek blur. Pure. Ya, terus Mari ngono metu blukuduk maneh. ono blukuduk. Gak kesuwen ambek aku so. Ngentut maneh bojomu? Oh gak. Oh, gak ngentut iki. Yo iku sing tak geleki. Oh iya. Blukuduk. Heeh. Langsung tak jopono pentol korek. Tujuanmu apa? Alah tak cublesno bleng. Cek gak lali so. Tujuane ku cek gak lali. Maksudmu mbok tengeri? Tak tengeri. Sik ta, aku takon awakmu. Apa? Kon iki ndolek unyung-unyung katanya tambal ban kon iki. Kok bojo kok dikei pentol korek iku lho. Salahe bojoku lho opemu e. Ya meneh-meneh sesuk lak kepethuk maneh. Wah, angel timbangane aku lali tak tengeri, pleng, tantas. Mari mbok entas, Tak gawa mulih. toto omah. Lah iki. Rumbu. Sing penting jodohan iku sing penting saling pengertian. Kon nek ndolek kecocokan gak ngarep sok ketemu sak umur-umur. Lah ya. Wong bebojone sing penting ndolek pengertian. Padha senenge. Kudu sing salah kudu iso nrimo. Kudu sing bener assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko lho, Apa? ayune rek. Goblok matane arek iki. Ganteng ngene ayu. Gawe klambi ijo, Goblok. nyangking tas. Alroji. Arek iki rek. Jarike anyar. Sarungan. Goblok arek iki rek. Goblok dhewe. Wedake lambene lipstik to. Anyar ditukono pacarku mang. Rasamu lambemu rasamu. Lambene sapa? Sayang. Kon kok mau sayang-sayang kon? Jare bojomu mang sak gerdu. Saiki wis kuru. Saiki wis kuru. Bojomu iki ta? Iya wis kuru saiki. Sik sampean ngrasani aku mang teko kadowan iku krungu semriwing calon bojomu jarene sak gerdu sing teman. Iku biyen kan sak gerdu. Terus Saiki sak gapura. ngomong apa to Wanto? Ngomong aku ngene mang yuk, bojoku Ngomong piye? lawemmu. Terus? Aku wae sedina tet gak nemok-nemokno unyeng-unyenge ya ngono. Bojoku Lambemu buka aib yo. Gak sumpah gak. Lambemu buka aib yo. Sumpah gak. Heh? Sumpah gak. Buka aib kon. Gak kok sumpah. Heh? Ngomong apa awakmu? Oh gak sumpah sayang. Aku kok rasani apa? Aku mah ngrasani. Aku ngomong mbek rasa ngene, bojoku so wayu nomor 1 sak Indonesia. ngelambel lah. Temen aja. Temen. Ngomong jare, iku lho, calonku iku luar biasa. Terus? Bendino nang mburi. Titik-titik begitu ketok gedang langsung crit, ketok tembok terus. Lah gen aku kucing ngono to Wanto.
Gak sumpah gak. Kak, Aku lho. alah lah iku mang jarene aku jarene nang mburi crit. Marono crit langitmu aku iku kucing. Biasa ngono jarene kok. Berarti awakmu tau ngonangi aku ngono. Winginane tak intip iya. Ngono ya gak diomong-omong nang ngarepe wong akeh. Aku iki ya apa-apa calon bojomu. Aku apa? Iki calonmu temenan ta? Iki lah. Heeh. Iya so. Kon wis iso ngerayu wong wedok ta kon? Awah, yo iso. Iso ta kon? Iso. Lho, saya coba. Saya jajal. Aku hubungan ambek awakmu enek lek petang tahun aku gorong tau kok rayu. Saiki jajal rayuan disekseni wong sakmene kae. Kadek gak genah tak sampluk sandal kon. Bismillahirrahmanirrahim. Awakmu iku katene kundangan apa tak katene ngrayu? Ngerayu sayang. Wong ngerayu sing temenan, pole wong ngerayu kok ujung-ujunge kon iso rabi ambare. Iya. Sing serius. Nek areke gelem mbok rayu, pasti kon gak duwe-duwe pasti gelem to dadi bojomu. Apa maneh walaupun awakmu elek, ya. Mbah si kono elek nek kon pinter ngerayu, bojomu pasti katut. Ayo. Sing penting rawe-rawe. Cuk. Kon ngomong ae kapan aku ngomong. Kandhane kon juga salah kok. Wah, aku boleh meso ngene iki soalnya atiku lara ati ya. Sayang. Sayang. Dek mangkel roh aku iku diterno pacarku. Oh iya ta? Iya. Wah, aku ngono tak jomblok boto nah. Sopo? Iki lho pacare iki lho. Wah. Wong aku laki-laki bahagia. Pokoknya terusno lagune kelangan terus. Sayang. Iki ngerayu temen iki San. Gak, diringan anak buyar ae suwe. Lagune biasa ngene. Mula titip salam. Heeh. Sayang. Apa sayang? Sayang. Kan mangkok sayang tok ae. Kon niku ngerayu ta? Sik tak kalem-kalem. Sing serius ngono lho, kaya arek nom-noman saiki. Sayang iku sing lembut. Sayang, ngono lho. Enek iramane. Mosok apa-apa leren dikandani, masih pekok kebacut sih kon niku. Sayang. Sing teman, sing serius. Sayang, Kurang lembut. Sayang. Lah kon kok power sis wong nduk gone pertelon lampu bangjo ngono kuwi. Kaya sapi mana. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu tukang pentol ya? Kok tahu? Bekne. Oh, blok kene iku. Ya apa? Ngene lho. Ya apa? Sayang, Ya digoceli tangane. bapakmu jualan HP ya? Kamu kok tahu? Sinyalmu menusuk di hatiku. Aduh sayang, aku bahagia banget. Iki ngono pacarku kok mau sayang tak keprak ndasmu ngono. Wong cek semongko ae lho. Sayang. Bapakmu tukang rese-rese teletong ya? Kok tahu? Bekne. Kok bekne apa sih? Dijelasno ngono lho. Bekne. Oh. Sayang, Iya sayangku. bapakmu jualan mobil ya? Kamu kok tahu? Setirmu bisa mengubah arah hatiku. Aduh, makasih. Ngono lho sayang. Apa itu? Sayang. Sayang. Ya sayang. Ayo nang hotel langsung ya. Kene, tak rayu. Apa? Sayang. Apa sayang? Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu sayang? Iya wajahmu kok seperti cetok. Ojo nemen-nemen ta, ngene lho sakjane. Aku dadi wedoke. Ya apa? Mas Wanto, Apa sayang? bapakmu belantik sapi ya, Mas? Sampeyan kok semerap? Mungkane kon kok teletong. Makane aku kok pesing ngalor ngidul. Lapo Mas. sayang, lapo? Dek, Hah? sampean ngerti sih? Lapo? Hubungan awake dhewe iki sudah bertahun-tahun ya. Iya sayang. Iki cari jalan keluare iki lho piye? Mosok aku katene mok gendak tok ae. Iki lho. Tapi lah enak sih. Ya enak-enak akhirnya ya tak yumen. Kok masalah enake? Iki lho maksudnya iki lho. Apa sih sok? Iki arek iki nuntut. Iya cak rasa ya. Aku hubungan ambek dek iki Iya, iya, wis iya. suwi. Wis suwe? Iya to. Tapi bapak nedek
ambek ibuku. Bapakne Wanto karo bapakku ambek ibuke Wanto iki gak tau akor koyok kerek karo asu. Iya. Dadi bapakmu ambek ibuke Wanto gak akur. Gak tau akur. Koyok kerek karo asu. Omongkane kon koyok belu kon. Iya. Bapakne kerek iku nek sitoke asu. Aku terus Gak tau enek akore. Gak ono Iku akore. ngono satru bebuyutan ket nduk weteng. Oh. Dadi ket nduk weteng iku lahir cowar iku wis padha gak senenge, padha getinge sampai saiki. sampai saiki. Dadi gak setuju karo Gak setuju. hubunganmu wong loro iki. Hubunganmu loro iki. Terus karepmu ya apa? Nah, aku iki kan njaluk piye ya golek solusine iki piye? Solusi. Ya apa so bapakne dipateni ae yo. Pateni matamu kuno ah. Yo diatur ya apa enake, sing penting kono wong loro iso gandeng wong loro. Ngono ta? Iya. Tapi aku suwayang, so. Hah? Iya sayang iya. Walaupun kamu tak sakiti, kamu tetap sayang sama aku. Aku tetap sayang. Sumpah. Sumpah blek wedok guyu. Iki guyu apa iki? Lho, Wanto. Iku wong seneng temenan ambek awakmu. Aku cinta. Aku percaya lek dhek cinta temen walaupun dia tak sakiti, dia tetap mencintai aku. Ngono ya sayang. Ojo guyu ae digelok tanggoku akeh. Sing penting awakmu niat rumah tangga apik. Niat. Arek iki begawe apik itu to. Sumpah. Ya sing penting iku. Aja ndelok sing liyane. Bondo donya kan nek didoleki to. Tapi nek jenenge ati, iku gedhe urusane. Tapi ki mengsule terus lho, So. Apa? Lah kok iso? Unyeng-unyenge gak kepethuk. Aku suwayang dek mek sampean. Tak belani nangis koyo ngene iku. Wis carane ya apa? Aku mulai iya sayang. Iya, sayang. Aku mulai. Apaan wis geleman mbek wong liya iki lho. Nemplek titike kok. Tester. Tester. Aku mulai sih. Hati-hati sayang. Niki. Mike, sehat jero Abah Didi. Matur suwun, Bang. Ya Allah, kena bayar. Wis saiki Apa? bojomu calonmu iki Iya, So. njaluk tanggung jawabmu. Aku kudu piye aturan ya, So. Kon dadi wong lanang ojo cekak pikir. Iya, So. Ngono lho, kembang tebu. Ya? Iya, So. Diatur nang omahe. Iya. Ayo saiki bodho-bodho nang omahe Terno. calonmu. Terno ya, So. Tak terno. Ayo, So. Ojo kuwatir tak ewangi. Iya. Ayo. Wonge bongko. Duwe tangga. Wis gak ganteng. Kaya bedes Jepang. Sapa kaya bedes Jepang? Ya raimu. Ya apa ya? Kak Roisin. Alah aku biyen dipeseni mbokku. Le, kowe besok nek golek tangga, aja jejer wong sing motone amba. Ana apa? Motone amba iku ngono. Nek dhuwitmu nduk omah aku mesti mara kok dilekno nduk ndi ero. Maling. Mbok kira aku maling. Terus mari ngono iku neh. Aja golek tangga sing tangane ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono. Turune rangutan.
Pedes ta. Terus maneh. Paisan iki le iling-ilingen. Aja gelek tangga sing kentole ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono banci. Jancuk. Iku ngono gak jeneng. Waduh. Masya, makku yang ngomong. Ngomong apa? Balik tonggo nak, ojo sing brengose ketel. Nek ketel apa? Kelakuane busuk. Ya ora iso. Dingkian. Wong gendha aku ngene. Brengose ketel bisa nek ge ngambung keri-keri piye. Kendaan apa? Kendaan picek iki wae. Lho gendha aku ayu, ora nek ndase. Pindah nang Citraland ditutno, nang kene ditutno, gak iso ndalek enggon. Lho. Nek enggon itu mana? Nek enggon itu mana? Nek enggon itu mana? Tadi bayan yo gak jelas. Lho gak jelas piye? Karuan aku sing dadi pamong, dadi bayan. Alah, kok dadi bayan dadi pamong yo golek arek brondong-brondong. Ya apa brondong iki seneng? Alah, lagi seneng sapa ta Darmanto? Aku pinyane buero. Ngedum MBG dikorupsi. Benelak 4 sehat 5 sempurna 6 gelegeken. MBG itu karak gorengan, badoken cek mencret congormu. Lho, ketang-ketang tak kei kok karak gorengan. Lho, ngono nek dikei, biarpun itu bayaran 15 juta. Tapi karak itu yo termasuk harta benda ada gizinya. Ya badoken ngono karak cek mencret kon. Yo tetae. Sopore gawe gedhek iki gak enak blas. Aduh! Aku dikelen. Kacau jambeki. Ya iku ana bukti ana saksi mek wong lanang ketemu wong wedok merangsang. Sing merangsang ki sapa? Buktine aku adus mbok dengkek. Alah. Oleh tak dengkek per bapak aku kepengin eruh. Lah mek seru. Lah kok guwedi lemu kok mlakune ngene. Ngisi kok. Masih aku tadi rentenir. Ana sahur-sahuran teko Abah Didik. Asam gede disauri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 juta. Ngitung kowe wong stres. Ngitung kowe aku ngene lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 11 12 13 14 15 100. Teko Abah Didik ngitung.
kok dikek abadi iki. Ayo bayar utang kok. Lah kok piye? Hei, aku takok. Apa? Wong utangno iku mergo Lebih. lebih. Wong utang Kurang. kurang lah makane aku kurang utang awakmu. Nek duwe tak cauri, gak duwe opo sing caur lho? Karo isin. Utange enak nyaure angel. Kon menemati intipe neraka. Nek intip digeleki wong. Intip biar digeleki timbang intipe nek ngliwet lho. Nomor 11 ketara kelakuanmu. Apa? Kirik. Dah, kira 12. Jaran. Tung jaran pelu banter pergo gak duwe udeng. Kirik kelakuane nyokot wong. Kere ngono bantu petani, tidak nak sawah, jeleki tikus, ora jeleki banci. Masih jarang kena gawe dokar. Kirik kena. Kena. Kena matamu ah. Matamu dhewe ngono. Mata-matakno. Karo isin. Tentelno. Amit-amit kemanten. Ambek bapake manten, ibuke manten duwe tangga kaya betes Jepang ngene iki. Hati bang awakmu. Lah kok Kaya Pak Lohan. cek ayu, cek payu. Gak kurang wong gelem. Aku mlebu desa kene wis dinyang. Walah, dilak piro? 20.000. Karo 20.000 lho. Wong 40. Wong 40. Iya. 20 20.000. 20.000 pe 40. Iya. Alah, mari lewek. Kancu. Lapos tau mbeni jamu kok. Jamu apa? Beli kita. Apa? Beli kita. Apa beli kita? Apa? Kenal kita. Cowok arek iki. Jok kita. Gak kono gak ngomong dok Ya, kita. itu bayar ro ngene mak. Itenana Anda. Kira jalan gak ketuku ambek raimu mencep aku. Sapa? Gelan aku. Kaya apa? Mek aku jelas kaya germo lho. Oh, grimo ditotosono. Gane aku. Kaya apa? Bapakne grimo. Kacau. Ada apakah kiranya di Monas? Ada air mancur yang pandai berjoget. Apakah bisa joget? Jogetnya seperti banci. Rupane wis elek nyanyi fals. Gak pantes kon ku nyanyi. Bisa tak kon? Lha apa gak iso? Si. Lagi dicolek amboy asiknya. Lagi dicolek amboy merdunya. Aduh, njokku dicumpul. Pekakas peple di pamer-pamer no. Pepe. Pepe, nek gak petuk pepe, bareng nek petuk ya tegak. Tegak apa raimu kencing manis. Takono Enak. dokter mek kencing manis iku gak iso ngadeg. Ora iso enak ge kecek manis, gak tau tuku gula. Titel. Aja nyenggu aja. Mo, Iya ta? mo, Iya ta? mo. Mo. Lu. Badul. Lapa wong aku iki wedok mari operasi nang Hongkong. Oh lah, sedu operasi apane?
Wong aku iki wong sugih. Sik aku takok sik dioperasi apane? Ya iki. Apa anak jenenge kok yo iki? Rai irung dioperasi pesek dadi bangir. Susu cilik dadi gede. Iki ambek dokter Hongkong diketok. Dil. Alah bontung. Ambek dokter Hongkong dikei kaca gede ngomong, "Minji cibo khenjin mahai." Ngomong telek kan. Mami Okta segera bercermin karena Anda sudah menjadi wanita. Loh, tak kei kaca aku ndodok. Wapi. Wapi kaya apa? Cangkeme bedes. Meniki anakku nang Malaysia. Oleh duit aku ada pabrik nuklir. Kayak ngebom cocotmu ngono ah. Kakek nek tangga gak seneng, tak nuklir tiba gombale. Rungokno Ji. Nuklir bom iku wedi ambek wong kaya aku. Bukti ana blong cut ketok wong lanang bleng mati. Mati. Wedok bleng mati. Mati. Nuklir teko bom teko serit ketok banci. Lho balik. Wah sakno arek iki. Balik. Balik mergo nek tumbale. Tumbale apa ngono? Apa? Lah susumu gombal iki. Lah nek aku gak pabrik nuklir wis tak siapi. 135 juta penduduk Indonesia. Ana mri petrong nek penak mri. Apa nek nyungu-nyungu aku? Kok kate mentil kon? Hah? Kate mentil kon. Mentil gombalmu ta. Tanono. Wayu. Gancuk sapa kok tak. Raine koyo iwak keting. Kon tiru iki kok. Gak apa-apa, bolongmu iki gawet di aku. Orang iki. Mengo. Wong nek tangga sumbung-sumbung. Wong soge biasa sombong. Gelangku iki lho akeh. Alah, akeh gerak sepuan kok. Alah, Melo tak liwat kene. Kriting, ambune mubal suami. Melo Budi Wijaya kok ana sinden gelange gak asli ya rugi. Alah, apa nih? Ayo ngomong cakep. Ketani rem kok gak kejuruan. Sing kompak ta. Ketani rem kok gak kejuruan. Wong gendeng gak keweruan. Gak iso parian. Biasa wong tuwe gak iso. Loh, kebakaran. Apa kon? Aduh kantil. Hei, kandele goblok. Andokku kompor. Obong-obong omah iya mek gawenanmu. Wong gedhek iki nunut aku. Oh, gedhe iki sing gawe ki aku, pringku. Kok sak terus tak bakar. Tenono kan ya. Alah. Aku tak WA anakku sing nduk Malaysia. Congo. Cek nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Aku. Aduh. Jare wong sugih
kok nyele HP. Cene sugih ngono apa iku? Sugih utang. Wis ketok mek kaum duafa. Lah apa sepake becak iki liwat. Dek. Halo. Oh, itu koyak wis. Halo. Ya kamu di mana, Nak? Ah, ini saya mau pulang, Bapak. Oh, kamu akan pulang. Saya kangen, Pak. Nanti saya jimpet ya. Iya, Pak. Ya, bawa kendaraan apa toh, Nak? Terserah, Pak. Grand Max. Iya. Oh, kol. Iya, Pak. Oh, bis. Bisa, Pak. Cocot ae. Halo, Nak. Kamu datang. Halo, datang. Apa? Tak bele. Halo. Cancuk anakmu teko iki. Iki lho. Apa? Anakmu teko iki. Wis seru. Aku keplenyek. Aduh, anakku. Gimana kamu, Nak? Alah kau go kepoek. Picek. Lapo? Ini nak. Ayo diganti tembok bata putih. Taek wong kaum duafa. Taekmu ngono. Bapak, aduh ada apa sayang? Bapak Rak, Aduh, apa? aduh sayang. Saya gak Pak. Iya, Aku tuh lho Pak Yo. Teko Surabaya. iya nak. Kan kuwi kan yo ngenteni Bapak. Iya nak, ngenteni aku dah ayo. Masalah. Iya. Digawe ngobati kali marmolo kelenger, Pak. Ada apa sayang? Ngono lho Pak Yo. Iya. Masih di bangku dapakno kan yo gak apa-apa. Gak apa-apa anake. Yo to Pak. Iya. Kok jenenge Bapak sayang anak. Lah sayang anak. Yo to. Iki ngono lah anakmu. Susune mari mbok nyik. Saiki mbok pangku. Kok njaluk apa sih? Kerowoki. Apa tak kerowoki kaya manuk krotok. Anake arep dipangku. Ora masalah, anak saya. Ndak apa-apa dong. Kok jenenge anak yo Pak Yo. Jenenge anak sayang anak-anak. Awakmu gak duwe anak kon bancem. Iya nak. Pak, Ya. Bapak. Ngono lho Pak Yo. Iya terus nengkelet to, Nak. Pak, ana wong cemburu. Bapak nak, ayo disin-isin nek iki wis gregeten duwe tangga pedhit. Apa tangga pedhit? Lah ya ondo pedhit. Apa ndok pedhit iku? Nek duwe darah tinggi mesti mati. Nek mati kebone ayo digawe kuburan. Bapak, Ya. sampean jare aku lek nang Malaysia. Sampean susul. Loh. Sampean uga nyusul aku sih, Pak. Ya wis tak susul, Nak. Temenan tak susul. Ayo. Mepeto susune anakmu. Sila Kon. kepok gerene. Ayo kan. Kau usah ndelek kebuk kon. Matimu Ayo. tekan iki. Ayo gak ngurus iki jek kene. Aduh. Lu ora temenan. Aduh, Dok. Sing urip bapak jangan duwer. Iya. Jare aku lek nduk Malaysia, nduk bandara, boleh sampean susul. Heeh. Terus gak sampean susul iki karep sampean ya apa? Saiki ngene nak, apa sebabe ayah? Merinya sakine loro. Muni ayah becep.
Kaya apa kok sepak? Ayah ini di rumah repot, Nak. Nek repot nandur lombok sampai kelep. Pak, aku nang Malaysia. Iya toh? Jarene mulai di Surabaya nek juana sampean susul kok gak sampean susul. Lho, Nang Malaysia itu ya lapo, wong turune wong gak bener. Nang Malaysia yo paling ngondol. Lho Pak, aku delokno ngondol lho Pak. misi ana. Harga diri. Ketara nang Malaysia duwe akeh nyambut gawe gampang. Wong ancene anake iku gatelen. Harga diri. Harga diri. Ah, harga diri. Harga diri. Harga diri. Iki ana Arnali mancep, Cuk. Nak. Kayak ini, Nak ya. Duitmu tak gawe adek pabrik, Nak. Pabrik apa Pak? Pabrik softtek. Lho lah kok pabrik sotek Pak jare tonggo Pak? Kok pabrik sotek jare Kudu tonggo? sotek iki kata-kataan sotek. Pabrik apa lho? Oh, nongklir. Terus Tak siapin 4,5 juta nongklir. Tentara 68.000. Terus? Iku akan menyerang. Terus saya dolna latar ruam. terus manungnu sampean kate nyerang sapa Pak? Ah, nyerang toko sebelah iki. Pak. Sampeyan niku winginane lak njaluk duwe aku. Iya. Jarene kate ge tuku TV. Wes. Wis, tuku Wes. pirang in. Lah iki nak lho, tak tukokno iki. Loh. Lon. Iki gambarmu. Ola apa wong ku tipine Budi Wijaya. Tipine sapa? Budi Wijaya. Awes seru kok cocok. Pak, Hah. sampean tak gawakno air jam-jam. Waduh, aku digawakno air jam-jam. Nang kono duduk banyu jam-jam sing digawa anake wong anake ngondol. Iku banyu karene cewek gak apa-apa kon. Lho Pak jare kok banyu cewek iki asli banyu jam-jam lho Pak. Kono aja kok kenyek karo banyu jajab dari Mekah. Dosa. Durung para mesti banyu jam-jam. Pak, iki sampean nek ngombe banyu jam-jam iki sampean kudu mbek donga. Dungo piye nah? Ya bapakmu wacana Yasin cek bongko. Sampean donga saiki aku tak mlebu. Iya. Kakekno wedang kopi susu. Heeh. Sayang, iya, nanti ditunggu mama ya nak ya. Aduh enggak, terima kasih. Oh Banyuwangi, keluarga dari Banyuwangi. Aku duwe dukun teko Banyuwangi. Kon gak duwe dukun, dukunmu setruk kabeh bongko. Saiki wis waras. Ya Pak, Ya. tak gawekno kopi susu. Apa banyu jam-jam apa iki Cleo picek matamu. Lho jane dikemas koyo ngene kok Pak e. Iki Kok ngono. kene dibujuki anake. Anak itu tukang bojuk, bapak itu tukang gendam, cocok. Tumbuh untuk tutup, tukang becak itu penumpang, maling oleh barang. Tukang gendam lho Pak. Kono Joko gendam-gendam anake wong. Heh? Wah, awakmu biasa gendam-gendam Allah. Nek gawe nang jero, nggo jikik remi. Oh, sampeyan iki jawi soge brol duwike. Oh. Ayo ngaku Caca, tak dengke. Kok berak? Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak mlebu ya Pak. Iya ya nak, lo tak kok dukune ya. Aku tak mlebu Pak. Akan tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngombe banyu jam-jam sajane Mekah. Mugi kula nyuwun berkah dari Gusti Allah. Temenan. Oh enak temen. Oh enak. Malah aku ngombe sampe muncrat. Enak kok siratno aku. Ayo kon. Ayo kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Aku kate kok sembur he. Kate mbok sembur aku. Sapa kae iso balas jam-jam entek.
Mbok kira kontok sing duwe anak. Aku yo duwe anak. Alah, apa anak lanang tawuran? Ya bapak lo anakku jagoan, anakku ganteng dhewe. Wah, ganteng apa? Kono ate tak lapori, diajar anakku kon. Anakku biasa ngombe. Ya gak apa-apa lo. Bapak piye? Wong aku sing bantari. Wo kok? Iki anakan mbokne ancuk. Aku mama iki celuk bapak. Lah yo, papa keliru mama, mamae keliru papa, Cuk. Mama. Bener, bener le, bener. Nek nyeluk papa bener. Soale nisore nek grandonge. Kamu sudah saya bilangin. Saya tidak kerungu Kamu dublak. Mang, mama ngomong apa, Mang? Pas telepon saya, Mang. Mama dicengkek pas mama mandi sama tetangga sebelah. Kamu sebagai anak mama, kamu harus marah. Apa? Harus marah. Mama didengkek? Iya. Kamu dengkek Mama? Iya. Kurang ajar. Ternyata podo banci. Podo banci. Kok iso lho? Kok iso podo lembengi? Mama, ngono dhewe. Dekku kagak rotak. Ji, podo ji. Dasku ngowelu Ayo kon kudu anu. Cok kurang ajar mek mamaku. Aja kurang ajar ya, Enak kurang ajar dibangkaken ajar. Terus piye, Ma? Mamaku iki single parent. Mamaku ki single parentan. Single parentan. Terus piye ngono? Terus piye? Ojo adik kurang ajar. Aja adek kurang situk tak gerai. Mek sampe ditekano malaikat pencabut nyawa, but-but kon. Ojo jeman-eman karo situk iki. But kok bekakas. Lani sapa kon niku? Kon niku kuliahmu wis mari ta? Walah. Ma, aku kuliah nang India, Ma. India. Petuk nehi bulbul. Loh, India anakmu Arab, gak jelas iki anakku. Kok lak jenenge sarungan ya? Cewek. Tak. Ayo gendeng kok biyen. Ma, Apa le? aku kuanget banget ya ambek Mama. Kangen biasane somenge dikai ping 4. Ma, Apa le? tadi mang apa iku? Saya olehno gedang. Mama saya olehkan. Coba. Walah nak. Wong perkara gedang ngene teko India, ancene iki gak ana tunggale. Wong iki gedang teko India. Enak, Ma. Aja maneh isine kulite tok iki lho, larang 17 juta kan. Allah. Enak ele. Enak ya, Pak? Gedang teko India. Enak. Tau badok. Tangga gak kira duwe. Tangga gak kira duwe. Goblok Tangga gak kira iso duwe. Goblok apa pekan blok. Anjero. Ma, ya wis ya, Ma. Ya le. Aku tak mandi dulu ya, Ma. Oke. Dadah, Mama. Oke. Muah. Kalau anakku pinter, juara kelas. Alah, lanang kok ngomong lanang kualat. Gedang teko India. Tak kayak gini, wong gedang iki larang. Lho ana bedes dengki. Lho ana kingkong lirik. Lho ana nyambe. Nek gapura. Tahu ana mau mangan gedang kubuk mati sek gak ambekan. Gak kira iso tuku gedang ini iki. Wong omah wis melarat. Loh, kena lemah tamplok. Kena ibuku. Pring kon. Mbok kira aku gak wani ambek kon. Kon dijar-jarno kurang ajar. Kata apa kon? Lho kon jaluk apa kon? Lu sakarepmu, apa? Lho,
Mek perkara begelut aku gak wedi gelut. Ayo sakare ayo gelut. Lah, ini kon. Soge kandel soge wani kon. Mek aku perkara wedok. Kon malah ganteng. Mumpung ana kon ambek aku mati saiki ngenteni apa? Mate meneh ngenteni apa? Mati kon. Tuwek-tuwek kok gandet. Ya, ya kepan. Baik, ayo papai sini-sini rek. Rek. Wis tuwek-tuwek kok tukaran. Iki, Pak. Nyontone arek cilik-cilik. Iki sing kurang ajar, Pak. Wong arek wis padha senengi. Nang golekno dina sing apik. Gak iso bebet bobot-bobot. Aku turunane konglomerat entuk anak iki wong gendeng gak ati. Lho, Kok gendeng tapi duwe akeh. Kulo merak tok, merak paling merak. Kulo merak. Kon nek gak iso ndalek wong wedok ayu. Iyalah. Ya ayo lah benar. Tak dolekno. Lah paling gak apa. Timbangane anakmu digawa minggat lho ya. Tut, saiki aku takok. Awakmu ya areng tanggapan kok suaramu entek mangan apa, Tut? Ngombe kopi nang warung kena obat gula. Ah, ora. Ora. Lah apa? Ora. Kena apa? Kene ngemut. Cangkeme bosok aji. Aku pokoknya gak gelem mek dirabi anakku. Aja ngono. Arek wis kadung padha senengi rek. Wis nang golek dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngene San. Awakmu karo aku dadi besan. Ngono aja. Iki didadekno sitok ae. Iya. Dadi nganten. Lah iki wis duwe bojo, iki duwe bojo aku jek ijen. Terus awakmu oleh mboke. Gak sudi. Aku yo Cak. Ya wis matur nuwun karo Bapak Gito. Lah Nanggap Ludruk Budi Wijaya. Iya, Cak. Bengi iki dituruti lakone ratapan anak tiri. Ratapan anak tiri. Tugase meneh arek-arek nang nggone balong panggang karo nang nggone mantup. Tanggapane akeh Budi Wijaya alhamdulillah. Mulane gelek tak umumno nek nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Ana sing kurang 5 tahun wis nyendek. Wis andek-andek. Aku kepingin umur Budi Wijaya. Aja lali bengi iki lakone ratapan anak tiri bersama Ludruk Budi Wijaya.